Hei, lapo sampean? Hah? Lapo? Ramban. Kae. Ngomong menemben iku ngomong. Wis ngomong aku. Hei, ramban iku dipetheki, Cak. Suwen. Ngambur sampean sendi. Ramban aku ramban. Iki ngene sapa? Gone wong. Gon ku iki. Tapi aku ramban. Lah iya kan gon ku ya jen sik sik. Iki gak ramban, rek iki jebol. Ramban iki kesuwen. Ndin dia ramban iku ngene cak dijopong ngene gak ngene iki kok gregeten aku wis kan gak tayuh wong dipongco kok aku masak lele mbek tempe cemet cemet tapi yo gak dijebol ngene tanduran tandur aku ramban apa tandur anget petani aku maksudnya iku lek ramban iku dijupuk isi siji ngene iki tanduran wis gak iso ditandur suwen aku biasa ngene iki gak masak terus ambek bojoku ambek aku mangan ngene langsung mbek eh? Dimasang ini digodok ya. Mangan apa sambel ngene delet kok ngono. Sate ngene bojo sampean. Sate ngono dadi ngene. Ka iki nggone sapa? Nggonku. Heh ngapur iki nggonku. Manggonmu saiki tak joko wis nggonku. Iku sampean nolong. Jare susah yo aku sing. Ya sampean nolong sih. Gak no, aku ramban kok rambane bebas yo. Iku kan nggonku. Nggonku manggonmu. Iki nggonmu iki lho, iki lho. Nggonmu. Nggonmu. Sampean eh, Cak, iki gurung tak izini sampean niku. Izin barang adane edep naker atau izin barang. Ngene lho sing tangi ngene lho, ngene lho. Sopo syuting ngawur ramban no syuting. Eh sopo? Iku lho jare syuting ade. Syuting ngawur. Saiki ramban ben aku, Cak. Manggonmu iki aku ramban. Iya, tapi iki sampean gurung tak restui kok. Nggih, restu ramban kok rabi ya, mbok restu iki. Wong-wong iki lho ra. Nenek kok kadang tak goreng garing sambel. Iya, tapi yo gak ngono carane ngene lho. Ngono carane ngono. Ramban iku digoreng, disambel. Gak ngono, gak masalah lele. Ramban iku yo ngene iki dicopok. Kesuwen ngene gak gosong. Yo gak urusane sampean ramban niku gak ngono carane sampean gak ngomong pisan iku jenenge nyolong dusun nyolong sapa? Lha iku sampean ramban gak izin iku nyolong izin anggotmu kan jebaker kok iki opo iki kelo kelo tak dhewe lho jebol lho iku yo gon aku mangane sing tak jebol tak cekel tekku lho yo gak is turune wong ndi iki lho kan gak dilele se yo opo ndi lelene sak kilo gak urusi lele aku sih tak ngene sampean kok gak dibaleni maneh. Cek gak dibaleni maneh. Ngene iki ku agensi omahku nok kunu. Sopo? Kil njaluk kemangine yo. Walah gak oleh lah kon-kon. Oleh, tapi rambane yo diputheki gak dijebol. Jebol ngene iki lho enak kok. Nek ndomong ngene iki aku nek mang. Moh. Moh. Wis saiki balekno. Lapo to Yuna kae? Lapo yo nang Yuna iku. Lapo urusan iku nak ditandur gak iso. Yuna iku tau iku nyolong gedangku. Sopo? Yuna iku. Wis gak usah ngomong-ngomong, sampean dhewe nyolong ae. Ngomong kan iku. Wis gak usah rasani wong ae. Rasani sopo? Sampean Yuna iki. Iku padha karo rangane iki. Sumpah enggak. Iku sing iki tanduran-tanduran. Lah aku mangan ambek opo? Iku opo mesti. Leleku Yuna. Kaiso. Leleku sak gosong. Iki ngene sapa? Bonu. Lah iki wis wis tak tolong. Lah iki sampean konangan. Njaluk api-api. Ya wis. Kene lak njaluk mangine. Iya tapi diputeki aja dijebol. Saiki tanduran. Tanggung jawab tandur. Aku nggedep petani ya. Kok. Ya Allah gak tanggung jawab balas. Sekak wis moh. Semoh kok apa? Oh, didat welek kok. Yo kamu medit sampean iku. Yuna opo? Yuna iki tanduran sik tanggung jawab. Mau tak jeboli kabeh iki. Kok ana. Woi. Gara-gara Yuna iku apa? Yuna opo? Ah, sontongku bengi tak jeboli. Kalah tak tembo. Enggak bengi bojomu turu tak jebol. Kok nyolong ya? Siapa nyolong? Lah iki. Wis kongkon cak ukil aku. Heh? Kongkon cak ukil. Temen aku apa-apa? Gak aku kape ya gak apa-apa. Amek ta sampean nyo. Kongkon cak ukil temen ah. Alhamdulillah. Lah mbek awakmu api ya ngono ya? Iya. Wong. Suwun ya. Kok kon masak apa, mamu? Sambel. Sambel? Iya mbek sambel lele ya. Iya. Eh dijebolae kesuwen ngene, Di. Dijebolae. Suwen.
Nah, ini masak sing enak ngono. Di sambelnya pedes ngono, kemangi iki wis mantep iki. Kamu gak ngomong kan wis izin to Mang Jan. Wis. Oleh ya. Apa sing akeh kon? Iya. Mari kuat ini mulai masalah ini. Teman dijene teman gak apa-apa enak. Iya. Kon masak tempe apa? Lele. Lele. Lele sing apa sing dumbu apa sing nganu? Sing istimewa. Istimewa sak kilo piro? Selene. Kilo 10.000. Hah? 10.000. Sing ana brengos e kae? Heeh. Wis aku iya. Ambek tempe, ambek anu, apa? Terong. Hei! Terong. Ngapur iki. Sampe njaluk telong. Njaluk telong. Sopri pisan kok. Terong ambek tempe. Sampai nyolong aku nyolong iki ku maneh. Ngejak arek cilik tambahan. Sumpah aku golek terong. Dak. Lha iki buktine. Heeh, dijak tak sila aku. Yo, kon eh gak iso. Kon kan tarane jare nyolong kan gak dari kon dole ambek ukil ngono, Mang. Sampai niku mang wis sumpah gak jarene kok wis ngomong. Sampai mang wis tak penging. Ojo tak ngomong omah kuwi iki lho ketok. Iya tak kira kon turu lho, tak kira gak turu-turu. Lha aku kok ngompani ku lho. Mosok tak bayar mimpi ndo jek ono ae. Lha yo gak oncene tak awasi sampe lu kemalan ngono. Kudune kon turu wae aku njoko enak sok bebas. Ngomong tak kene. Wis ngomong dari ku oleh Dika. Sampeyan rene ngomong aku ta? Mboten. Lah terus apa lo kok njopo? Dijak cak silo. Ojo apa sampean ngejak arek cilik. Sumpah enggak. Kandhani ngono ku gak oleh kok tambah ngejak arek cilik. Sampeyan. Hei. Barang bukti tak gonang balik desa sampean. Barang bukti iki nek iso. Mbok desa bareng yo. Gak iso barang bukti. Iki sapa iki, Mang? Mang sapa sing ngejak? Cak Silo. Ayo, kemangi mas ana hukum iki. Yo ono kok lapo. Wis sana tempe ku yo apa? Wis bebas sama kan iku ngomong. Lho tempe kan ambek terong kan kudune ambek kunci kaca kon. Kunci mari udan iki kok geget mati kok. Kau baru